Tapi kula nate Gus kepengin tahajud ora sedo tahajud berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Umpama kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam tapi jek mlebu swarga, kepengin iku nganti apa? Jebule kowe ora kafir kan. Lan ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ngene nangis. Angger kali gak tahajud nangis. Terus matur mbek pangeran, Gusti kenging napa kula mboten kasil tahajud. Mbek pangeran dingendikane ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Syaroni. Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing maringi tangi sapa? Nggih jenengan. Lah wis anggap ae kabeh kersahku, ora kersane setan. Wis bar. Mulane aku lara mati tahajud keterusan ya tenang mawon kula. Kula duwe ilmune, Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa? Nggih jenengan Gusti. Sing nangene sapa? Nggih jenengan. Lah iya, sak kabeh ku sing kersane aku ridho ora wis bar jan. Lane kena tangi ra tahajud ge ridho mawon. Apa meneh sebedino. Kitab sing kula waos kathah itu keterangan itu banyak sekali. Jemben nak pas kiamat. Niku Kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah sing ngerono Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan. Kok, perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra iki piye. Kanjeng Nabi umah. Akhirnya pangeran takok. Kenapa Muhammad rong mlebu cek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Jadi golek. Lalu kita coba ado-ado paham nanti kaduan itu ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya bener apa. Lah sakjane nggih wonten riwayat somben wong iku mati saiki cek saleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Somben nak ulama apa bus warga gak oleh di pangeran. If summa tasfa. Kowe iku ulama gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng. Tapi kalau rencananya langsung bupati nak golek rugen iso balik. Jadi ki aja arep-arep Gus kula goleki ora iso. Aku ya kuwatir kelangan dalan. Ya nek kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ra ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Lan kula setuju mek kitab fikih. Manusa iku sapa? Mangkanat mahasinuhu masawiya fake fala takunu masawihi masawiya. Menusa iku wong pas apik wae elek apa meneh pas elek. Lho kula nu nak wonten santri kula ambek bojone mesra sering sowan kula mesti tak pamuk. Mboten perkara napa kowe terlalu mesra ambek bojomu mesti mbokmu barno tak jamin. Karena ibu iku ya sensitif nek ana anake luwih seneng sing wedok, luwih seneng bojone iku saiki lali aku. Katut babon kan lho. Orang yang terlalu akrab sama istrinya pasti mengabaikan hak orang tuanya. Wa aksuhu ya tali. Mbah kula buyut kula kiai. Iku nak cerita ngoten, Bu. Santri kok dilem kancane, mesti mboke bengok-bengok. Kuwi kalau nak ambek kanca apik tukang naktir lomo, takon wong tuane borose ra karuan. Tapi waliane nak sing dilem wong tuane, anakku ning pondok wirid, entek emuk sithik, takono kancane, pancen muwedhi tembok. Sok ben wong kelaparan kabeh ning akhir zaman. Pas iku Dajjal teko. Ini jare Kanjeng Nabi itu dawuh Nabi. Dajjal teko bawa roti sama minuman. Betapa menariknya dalam keadaan seperti itu. Nah, kowe gelem minumane Dajjal, gelem rotine Dajjal, neraka. Karena apa yang dikatakan Dajjal neraka adalah swarga, dan dikatakan swarga adalah wis akhire sahabat do nangis kan. Ono sahabat mbok nguri, rada bedu sahabat. Ya Rasulullah, mbok ngeten mawon. Maksudnya mbok ngeten mawon dinego. Kalau tak mangan rotine Dajjal, gue tak obe, tapi aku tetap iman. Bariku tak bodoni. Wong Dajjal mawon, maksudnya wong Dajjal mawon. Modoni Dajjal kan mboten dosa. Tapi akhirnya guyu. Nabi udah dicerita kiamat, terus dahsyat ngono. Gara-gara selingan mau. Jadi wong kudu kadang nganggo logika nubuwah. Contoh gampang kowe mbek anak le, contoh paling gampang. Anak mulai cilik mbok rumat, urung iso mlaku mbok rumat, disusoni ibu mbok rumat macam-macam, bojomu mbok rumat macam-macam. Engko SD mbok sangoni, engko SMP mbok sangoni. Lho latihan omah-omah mbok gawekno omah.
Lho tekan mergawe gagal mbok subsidi. Orang yang biasa heroik begini itu tidak pernah kecewa be anak. Anaknya mau kepengen ngekek idok. Ya anaknya kepengen ngekek idok. Coba sekarang saiki anaknya wis umur 40 tahun terus mapan. Mapan mulai ngekeki dhuwit wong tuane dikei 2 juta. Januari dikei 2 juta, Februari dikei 2 juta. Maret rasa bokei, jajal tes saya. Maret rasa bokei, enggak terus biasanya dikei kok ora. Padahal puluhan tahun beliau heroik tukang ngekei, gak pernah ngeluh. Tapi saiki biasa dikei ping pindho mentale wis tomak. Itu nyata apa ndak? Ndak sampean jawab, nyata apa ndak? Nyata kan? Lu cek menuso cek gampang dari mental heroik puluhan tahun dibatalkan hanya 2 kali di servis. Bulan ketiga anaknya mau tomak. Ya orangnya aja jawab apa? Ya orang. Misalnya aku kancanan Mustafa mulai melarat kancanan. Muanti saiki misalnya reso ngekek aku, misalnya. Ya rasa gue biasa wae misalnya. Misalnya, gua kan melarat permanen loh misalnya. Misalnya. Terus suatu saat ngekek aku, nak cara aku musibah. Takut saya toma. Wong dhisik atau ngekek aku ya aku wis seneng kok saiki ngekeki barang, jangan-jangan kok senengku krana ndekne ngekeki. Kan malah bahaya. Lha iku nak ulama ngerti tenan. Mulane sekali aku dikei Mustafa tak anggap utang ngono ae. Tak sahur kapan-kapan namus. Lah tapi sing biasa ngekeki ya keben ra usah diservis biasa ben latihan ikhlas. Lah itu logika nubuwah. Logika nang khawarit ora sing berjuang akeh ya kudu entuk akeh. Lho berarti berlatih nglatih wong Islam berkompensasi mbek materi. Dinekai. Coba kenangannya Sayyidah Aisyah. Bojomu di kenangan ngene ta ora aku takok. Nah iya yo gawe-gawe. Aku yakin gawe-gawe. Jare Sayyidah Aisyah ngene. Nabi nek seling pangeran, aku rak wis ayu gak kanggo. Ayo saya wayu, Mus. Wayu banget retno, ayu banget. Enom. Wong jenenge Khumairah. Wis wayu banget. Iku Sayyidah Aisyah itu kalau sehari itu Malang. Malang berarti cara kene Mardi, ngalor ngidul. Terus melumah. Iku Nabi ku nak wae salat ya nangis. Dari Sayyidah Aisyah. Makanya terus dari bab fikih boleh salat di depannya itu ada orang sing turu. Sayyidah Nabi itu kan Nabi ora engke koyo kowe salat arang-arang tapi di kamar gon salat. Wong engke pol mate zaman akhir. Wong arang-arang tahajud kok di kamar gon. Ya mau ditugoni sajadah tok iku. Kelakuane wong zaman akhir dadi nek ana tamu kesane saleh wong ana nggon. Tapi ra tau ono wonge tetep turu nglokor nganti esuk. Esuk disaponi kok sajate ditotone kaya-kaya bar kanggo. Ya Allah kelakuan kok ngono. Tapi mboten engkek ngoten, Kang. Ora duwe kamar nggon. Ya kamar sing dienggo sare. Iku sing dienggo. Terus Sayyidah Aisyah ku turu cek nglekot. Nabi salat, Allahu Akbar. Nangis Nabi. Wali naon Aisyah. Jare Aisyah, aku tak terusno turu. Aku tetap sembujung. Apa? Glojor kakinya apa cara kene? Dipanjangkan itu. Nah, engko nak Nabi ape sujud lagi tak tarik. Tak tarik kok Nabi bar sujud tak sujud kok meneh. Wong nak ngadeg suwi wae. Artinya coba kowe tahu ngalami ngono. Oh bojomu lah ngamuk. Salat krameni ngono mikir. Oh ora mungkin kowe padha mek Nabi ku semua. Malane kita mau kepengin niru. Maksudnya niru ya rodok ngono ae napa. Malane nirumu paling Nabi salat madhep kiblat kita madhep kiblat. Nabi nak salam iku nganan sik ya kita. Nganan wis ngono-ngono tok. Gak mungkin kowe niru. Beliau coba bayangkan, dan itu yang diriwayatkan Aisyah. Terus kata Imam Bukhari, Babu Sutro. Saya berkali-kali bilang, berteman orang fasik itu haram. Tapi kalau dibalik pertanyaannya, membina orang fasik hukumnya gimana? Baik, bisa membina kalau berteman. Ya sudah dibolak-balik gitu. Tapi kalau dibalik, berteman orang fasik menjadi fasik, ya jangan berteman kalau buatnya masih seperti itu. Artinya efeknya sama. Terlalu lunak ya punya efek tidak bisa bina, terlalu keras juga punya efek tidak bisa bina. Maka kata Sayyidina Umar, fawawahi laqad lintu linnas hatta khasyitu wa fillan. Artinya saat bersikap lunak saya takut Allah karena lunak bisa dianggap pembiaran terhadap maksiat. Sumastatatu alaihim hatta khasyitu wa fisiddah. Ketika keras saya juga takut karena kalau terlalu keras bisa tanfir, bisa orang lari dari kiai, dari orang sholat.
Makanya dalam guyonan-guyonan ulama itu ada preman jagongan di orang-orang fasik. Ditanya, kenapa kamu jagongan sama orang fasik? Kenapa tidak jagongan sama orang soleh? Habis orang solehnya marah-marah terus, lah ini ramah. Makanya saya milih yang ramah saja. Barokahnya hidup itu kita bisa tobat. Setidaknya ingin tobat. Kalau nggak bisa tobat, ingin tobat. Makanya di Indonesia itu banyak nyuwun sewu, banyak maling. Yang anaknya itu soleh. Karena kalau ngandani anaknya tetap gini, wes le bapak tok sing lakoni kue ojo. Bapak tok yang alami ini kamu jangan. Banyak di Indonesia orang nggak bisa baca Quran, anaknya hafid. Karena setiap bodoh itu tidak diwariskan. Wes le bapak tok sing bodoh kue ojo. Jadi kebaikan begini itu akan terus menerus diwariskan. Sehingga banyak orang tidak tamat SD anaknya dosen, nggak tamat SMP anaknya dekan. Karena setiap dari kita itu cita-cita kebaikannya menurun ke anak cucunya, keburukannya berhenti di dia. Cara wong Jawa itu bapak tok sing nglakoni. Salah itu ada dua, ada salah memang benar-benar salah. Itu nggak apa-apa, bisa dimaafkan. Karena mesti sange wong goblok salah yang terus itu. Ada salah bawaan ilmu, itu repot tuh dadaninnya. Sehingga kita-kita yang biasa belajar sabah itu kalau baca kitab itu kayak orang bingung. Kadang-kadang yang ngaji juga bingung. Gus Pak mau coba bulan pilih. Ya tepat-tepatan. Ada yang mengatakan Gus Pak bingung, ada yang mengatakan Gus Pak alim alamah. Ya tepat-tepatan nasib. Makanya yang nggak bisa itu wong pinter. Sudah tahu angel ya nggak usah diteruskan kan. Orang menghindari barang angel itu pinter apa goblok? Pinter. Berarti wong goblok pinter. Saya tuh makanya sama orang goblok tuh respect. Jadi orang alim tuh angel apa gampang? Angel. Menghindari barang angel pinter apa goblok? Loh, orang menghindari barang angel pinter apa goblok? Pinter. Berarti wong goblok pinter. Makanya saya ini insya Allah umatnya Nabi yang termasuk yang terbaik. Amin. Karena mencintai umatnya Nabi termasuk yang goblok. Wonten orang Hawariyin dalam cerita Ihya. Orang Hawariyin itu orang-orang hebat, wali-walinya Allah, pengikut Nabi Isa. Ono preman liwat. Si preman ini spontan melihat orang-orang soleh itu tertarik, langsung ikut gabung. Saya ulang lagi, langsung ikut. Si wali di antara Hawari ini ada yang risih. Aku terkenal wali kok jejer preman, risih. Maka si wali tadi mempercepat jalannya karena risih jejer napa? Sing preman dari awal memperlambat jalannya karena dia bilang misli, saya seperti saya nggak layak berjejer dengan orang soleh. Intinya si preman menjaga kesopanan, si wali memelihara keangkuhan. Jadi si preman dari awal dia sudah merendahkan jalannya karena nggak ingin sejak. Si walinya tambah banter karena ingin nggak jejer. Allah saat itu juga menfirmankan ke Nabi Isa karena masih zaman nubuwah, Isa liyas ta'nifa al amala. Dua orang ini memulai amal dari nol. Wali ini tak hapus semua amalnya, preman ini tak hapus semua dosanya. Semuanya nol. Yang satu untuk barokahnya adab, yang satu untuk afatnya ujub. Jadi mulane dadi kiai koyo kula yo repot, nak ketemu fasik kok repot. Ape kancanan kok diamuk sampean rontok garis keras ngene iki. Gus kok kancanan wong fasik. Ape ra kancanan kok nang ujub. Mulane kula ora jelas ya perkara niku mboten tak judono. Kenapa Gus Bak sikape ra jelas? Ya bawaane wong alim ora jelas, bocah kok kandhane angel. Dadi bawaane wong alim ora jelas. Tapi ora jelas ya wau karena ape kancanan wong fasik engko kancanan fase kok dadi syariat ya tidak mungkin. Sok suci ya ora. Nah, makanya didawakan Allah laisa laka minal amri syai'un au yatsuba alaihim au. Jadi wong fasik kok potensine di sepuro pangeran, tapi ya potensi disiksa pangeran. Nah, ndelok potensi di sepuro kita oleh ngancani. Nah, ndelok potensi disiksa kita ora oleh. Masalahnya kita tidak tahu. Nggih, masalahnya kita tidak. Delok tengene cerita-cerita wali. Wong sowan Sunan Bonang iku nggawa gula salam templek ra mesti dadi wali. Kali Jogo sing kenale lewat begal dadi wali. Kali Jogo kenal Sunan Bonang pertama iku mergo napa? Begal. Kenalane wae lewat. Tapi malah dadi Suraka kenal Nabi ku perkara ape bacok. Mergo dekne ku ana sayembara, apa sing iso nyekel Muhammad akeh unta 100. Suraka tertarik ikut. Tapi barokah kesalahan itu malah roh mukjizati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika pe baca, napa ambles. Jadi awalnya salah niatnya salah, tapi pangeran ngersakno untuk hidayat. Barokah salah itu roh mukjizati Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu seraro, dunia itu raro. Ono wong soleh sak labah, amen jamaah sampai diarani hamamatul. Tapi ceritanya seperti ini, semuanya dongo ya mukallibal.
profesine kawula iku asline yo ibadah iku. Dadi kowe dadi kawula iku Allah tugasnya mbok sitok berprofesi sebagai ibadah. Angger kowe cek ibadah berarti cek di profesi, ora pengangguran. Tapi nak kowe rektor lah, profesor lah, utawa mubalek kondang lah, tapi ngalor ngidul mau golek duit. Iku cara Allah ora ndek penggawean. Wong nganggur. Aku lagi kira usahane al ibadah sirfat. Ibadah itu profesi. Ono-ono sing aran kitab ya. Ibadah itu kan pekerjaan biasanya butuh toko, terus lagi butuh showroom. Iku al-khalwat iku hubungan khalwah, hubungan persepen di Allah. Edukanuha tegese tokone ibadah iku muhadatsatu sirri. Iku dialek rahasia ma'allahi ta'ala serta Allah ta'ala haitsu la hadas kirane ora ana wong suci kuwi.